iki terus sowan Pak Dukuh bablas ning kantor kelurahan. Mengko sing nerbitke surate kuwi saka kantor kelurahan. Mumpung wektune isih longgar, mengko keburu tutup. Janipun kula badhe nyuwun wewarah Pak RW. Lajengipun kula kedah pripun? Anu Mas, sejatine aku ya wis nggatekke lan ngerti kabeh lelakonmu. Ya ngono kuwi wewayanganing wong urip. Paribasane kaya cakra manggilingan, kadang ana ndhuwur, kadang ana ngisor. Bungah susah, lir gumanti. Mung wae wong kabeh mau wis pinesti. Jalaran jagat saisine iki pancen purbawasisa ana astane Gusti. Mula olengku sing penting kowe bisa tansah sumarah lan aja sembrono. Sumarah lan aja sembrono. Wis to, percaya. Mesti mengko bakal ana margi luar. Iya, halo Mas. Halo Mas, aku yang pesen mebel kemarin Mas. Jadi kapan saya bisa ngirim nih Mas? Udah sampai mana emang Mas? Udah hampir semuanya sih yang jadi. Jadi gini Mas, kayaknya aku mau cancel semua pesanannya ini Mas kali ini. Ya nggak bisa gitu dong Mas, kan kemarin mintanya udah 2 kali lipat jumlahnya. Iya Mas, tapi kayaknya kliennya kurang cocok nih Mas sama produknya Mas Wedar. Ya saya nggak mau tahu sih. Halo? Apa toh? Kowe iki ngopo toh? Mau kurang ngeteli bancakan saka mulai Mbah Mitchell lho bar pengajian. Kowe ngopo mlayu-mlayu? Wengi-wengi mah kok wong blok ngono. Agendane sesuk mah ngapel. Nek tak jak anu gelem lah. Mancing lho. Yuk, sore ini bablas ceguran. Masuk. Nek bengi iki aku turun gunamu piye, Pri? Ngopo ya turun aku barang mung ning kene ya dhewe penake ra mung, Pak. Bengi iki wene, Pri. Yo. Coy. Aku iki dina iki ana jadwal nyenuk. Nyenuk. Nyenang kayak manuk ya. Malam Jumat lho. Istriku sing cantik sudah menunggu ya soalnya. Makane kowe gek golek bojo meneh wae. Rasah sing wingi-wingi yo wis sedo to. Bujang meneh. Ngawur. Nek gek kepiye? Nek kok ngono ki. Golek bojo meneh lho iki arep tekan kapan koyo ngene iki?
Ya sesok nih aku tunggu nyamu ya. Nah, mas, tapi soal lima mesan, kayak aku alap balik. Sampai jumpa besok. Nuhun ya, Pri. Ya. Bejumpa lagi nih. Pasal bejumpa mati. Kuat. Feelingku ya hari ini full strike. Mari kita gaskan, coy. Dan ini ya, mangan kayak. Ila bojomu iki lah ya wis bobot to, Pri. Ya alhamdulillah wis telung sasi. Lah kene malah mancing kowe. Neng omah wis ana simbok sing ngurusi kok. Bisa-bisa nih nganggu refreshing biarang. Ngomah terus cundel ya. Ini apa ya, Pri? Aku kira ini desa kok malah suara kepenak. Orang kepenak kepiye tau. Ditangi turu. Mancing. Koceguran. Lebih kurang menikmati hidup kepiye lho. Wih syukurono uripmu saiki lho. Ini rasbatas kuwi, Pri. Ya kuwi ngerti dhewe to aku mbiyen arep rapi angel. Ono wae alangane. Iso rapi ditinggal bapak ra ono. Ngerantau urip ning Jakarta, ora saya sugih malah saya kere. Pindah desa ditinggal bojo mati. Urip ning kene angel. Golek gawean angel. Usaha ya ora ono hasilnya. Nek urip ning desa ya kuncine ya ming disyukuri, dinikmati. Nek dhewe ra ngono malah dhewe stres dhewe kok ya lho. Ya tak iki tak mat-mati ali-alimu iki anyar to. Delok ngene iki. Oh, ra ini mune ngomah aku geran. Wene iki wae kok giyok iki wae. Gua aku ya. Ojo utuh guna aku Supri. Lah iki lho wing gua golek tunggale mesti ana kuwi mesti. Nek gua aku glo. Oke. Masuk. Cukuran wae yo. Ya wis. Koyo ngene kok. Aku iket mau ya. Awake mereka ora ana sing mangan iki. Gua wis entek. Saya cukuran weh. Iya. Aku tak jubuk sempak taruh tak nguyuh sedikit. Iya. Aku nggak tak jikur disik weh kan usul aja. Ini kono wae. Iya. Eh. Gak ke pancing. Walah. Mbahmu ki wong sing sekti Mandraguna. Ning ana perjanjian sing urung dirampungi. Renek rampungi kuwi mergo mung kowe sing iso ngrampungi.
Jane pun iki niku barang napa, Mbah? Oh, iki. Iki ingon-ingone mbahmu mbiyen. Rikala topo ana saking Gunung Sungging. Menawi kula ajeng rampungi carane pripun, Mbah? Iki ana syarat-sarane. Kowe kudu iso ngrampungi kabeh. Kowe njiwa lemah kuburan sak kepel. Buntelan mori ake lebokno. Goleko ndok pitik Jawa dinehno besek taru dicampur kembang pitung werna. Turane nggonen adus. Pungkasane kabeh wis tak lakoni. Sing durung rampung, wis tak rampungi. Angen-anganku mung siji. Iso ngudari paiting urip sing kepiyen nglarani ati. Iki kabeh ngemut piwulang ati. Ora sembrono lan kudu sumarah marang Gusti. Leluri budaya mleh lestari. Nek wis ngomong sepisan ora setuju, ora cocok. Nek wis ora iki ya ora, ngerti we? Kayak apa bedih kalau kita tinggal di sini? Ya kalau kita tinggal di sini Mas mau kerja apa? Kita mulai dari nol lah. Kan banyak kerjaan sekarang yang udah bisa mulai dari rumah. Hati yang telah hancur karenamu. Mungkin kini kau sudah tak bersamaku, namun kisah kita takkan pergi yang terpisah. Sinau ikhlas marang sing ngusirno, ndedonga lan pracaya mesti Gusti bakal maringi cahyaning urip. Yang pendaharan saking ibu. Maafkan ku menyesal, ku di sini menunggu kau kembali ke kediamanku.